donasi apa gitu. Cari bayu lah. Kira makan apa yuk?
Ingkang tansah anggelar lawan isining jagat. Yuk orang buat tripod yuk. Jagat katon warga awit. Sapa dayane ngurut pinter keke. Miwake seminar bulan sakmenika kinarya dadi tandha-tandha pangsaning Gusti Purba singgih kang legal. Ketika wonten pendeta punika wonten negari ingkang indah ing swasana. Ageng main tentrem kawulane. Awit saka prabawane Ngalendra Gunegara Pura Kencana. Ingkang kajejeluk Prabu Darmadewa. Negari Pura Kencana Prabu Darmadewa. Lenggah pinara wonten kursi agung gading gambar kencana. Kinapit ing para swambana wiwit dari kaki jawantane negari Pura Kencana. Kaget saged bati Wardaya Sang Prabu Darmadewa mirsani kelawan rawuh tamu agung saka negari Madura. Ingkang kajejeluk Prabu Baladewa. Ya Balarama miwah ingkang andharaken pemimpin sing sakalima Brahmana Bayana. Pandhita kagem tertawane wonten kedene dari alat Sang Brahmana mumujiwane seng-seng kagem mliwat Candala Butinasar wonten Dratara Murka. Mewangken lan wonten ing mungkut minangka tameli negari saking kepadian ingkang napa gading panyundral dari potongan Sang Prabu dan bisa dikelawan suasana negari kedua tak kono propet dari kelawan Salmatika yang menjombeling sahut Tuhan sedang belas sedang Prabu wis jembus ning molo sak
yana sembaireng ireng kula kabur sang morabe asalika ning kono sing ngadase masuring delahan yang konang ambo suwe tuta dengar lenso saputra wastana benoyo lenso saputra wastana benoyo datang pangling lawan panjalmaning Narendra ingkang wujud tinggal mo mapanane Kartokodo Narendra Gung Negara Mandura nggih anak Prabu Baladewa ya anak Prabu Kaprasana ya anak Prabu Jaladara anak Prabu Wilandala Romo Prabu yang suwe Romo Prabu padha kanthi raja ingkang dadi wiswan jalan sira nggih prapta negarane Rama ing Purakunjara kene kanthi kabagas warasan tebih saking rubi tepi saking sambi kula Rama Prabu adoh kang dados kunjarane ingkang putra kula saka negara kula negari Mandura tebih kaya-kaya Swandura tansah manggih anak ayu sambi kula satunggal menapa prompilan nggih syukur bagya sira mungkin angger putra Prabu Kunti Rama Prabu piye bareng kang putra kula saka Mandura nyosaken bekti kula mugi kanjeng paduka Rama Prabu iya pun Rama tapa kanthi lega-leganing das ora liya sepujenipun genteng tampang ora inggih kula tampik undone Mustafa kudu dadosaken jimat mboten ingkang kepenak nggih angger kula tuwi inggih esaken dawuh Rama boten badhe damel keciwa kelawan panaiku mantu piye lho ora pangling ana Brahmana kang genter tampa katenging Swedi saka suka limur iki Yai Penemban Dono lola blukut monyet-monyet berjati blukut iki Kakang Prabu arep dewe padha kanthi rahayu kanthi slamet kang dadi pratamu mring-mring Yai Dono Angger mongeta selamat. Ayo lihat-lihatnya sing ora pati selamat. Lihat.
tur kelawan sedaya tapa tansah handayani lawan apa ing untuk sepanjang lulus rejo waras wis wiljen. Ya syukur kaya ngono mbayang syukur. Rayi kula saged puja bukti rayi mugi kanca lawan Madura Kakang Prabu iya. Ing Sutapa bali padha-padha ya kula Yai Pendhita kula tapi. Ngampun dewa wonten ing apa kula muga dadosaken daya jimat cahya napa cahya. Nah nika. Lenggah kagebenan ana dedaran ana rujukan tengunjung. Ana widodari sawangen. Terus dari lo gawe loro Allah apa ya kayak efek lockdown efek lu betul nggih ngesaken dawuh Pati wonten dawuh sabda pangandika lulus raja Iswan jeneng sira ora kaya mati nggih saged dawuh tansah raja kelawan prakaripun ingkang abdi kula sira lungguh kang wenek inggih wis saged dawuh gumregah rasimangan kula Ratu Gumandura kraya-raya sebungsuan ana ngarsane kun Rama lah kaget banget kaget ana apa nggih ing semu kaya-kaya kita-kita ramu Madura ana apa negara menterajang pagebluk apa negaramu ana ingkang bakal gawe lengser keprabon kelawan jeneng asmamu putra Prabu Baladewa kamu kondang kawke kang kalendra Gumandura kalendra kita bawa Bathara Brahma tetekenan asing ati suci kapan jiwa kang luhur iku ora kang dadi jalmaning Bathara Brahma tedhakane ngarsa wujud lawan Prabu Baladewa ana apa ana jajal paman dulu mboten jago kula ingkang matur napa panjenengan diomongan dhisik kira-kira kan kula sing ajeng matur ya penting ana pikir diomongan ngene menika mekaten Rama Prabu Keroyo-royo kula saka negari Madura keten kelawan paman Madura suka niku. Ora niku ora pageblek ora. Ana kang bakal joking wibawa ya ora. Ana keker ya ora kang apa adem ayem tentrem. Niku ono siji kang gawe nglongso. Ora kejaba liya nalika dinten Kemis Wage. Dina Kemis Wage kang Bogor. Kula menika nalikanipun bibar kelawan kembar-kembar keluarga. Kok dumadakan keker mendrok padha ilang. Bebek padha metu saka kandhang. Sarung padha payu. Iki jaman-jaman iki sarung apa? Padha sarungan. Ning nalikanipun bubar kelawan garwa kula, putra-putra kula. Ingat anu pundi? Mandura. Baca mriko. Nah niki Pamandurna rawuh kali negari kula negari Mandura. Lajeng sok nangis. Durna nangis. Nalika mawon nangis. Langsung piyambakipun Pamandurna niku curhat lawan. Kulo angleti nonton opo, Pak? Piyambakipun ketika maca kula nerangani iki. Mun sewu anggen Prabu Baladewa. Kulo niki janipun sampun sepuh sampun cek. Janipun sampun tuwa nggih tuwa. Ning tresna ora kena dipenggas senajan to wis tuwa ning nyatane mung gebu-gebu. Macam ketaman kawan asmoro, ora deleng nom tua asal kesenang ya senang Pak. Lah niki kalebetipun Pamandurna. Sengaja rogo sak kecingan sepukat
ning nyatanipun jiwanipun jiwa biar. Iya. Jiwanipun jiwa biar. Ketika rogo sampun sepuh mripat geteng lepun sampun ngoten niku blawur panrawanganipun nanging nyatanipun tresna niku boten namung dunung wonten lawan tiyang ingkang namung boten nami sepakno niku saged kedunungan tajamnya Asmara. Lu ngerti Asmara. Ya, termasuk niki kelebetipun niki. Lajeng kula matur kelawan pamanten wonten napa janipun kersanipun paman. Nyatanipun paman gandrung-gandrung lawan wanita. Lah niki pancen ketone tuwa ning nyatane tresna kabeh dipun. Nah. Namanya paman dulu wah. Ini bisa kelihatan tentang latar udah nih. Daya-daya men enggal kasembadan ngoten niku. Nih. Nyatanipun Dyang Asmara niku wah, wis bare alit. Napa-napa sing disurget dah. Kasembadan kedah. Kelampah niku. Yen pancen durna lagi tresna nang Dyang Asmara, lha aku tak takon tresnane karo sapa? Demen karo sapa? Lanjut kepengin garwa sapa? Niku Bapak. Matur mawon. Lah niki ngaten. Pungkasaning rembag pirembagan sak menika kelawan Paman Durna, cetanipun paman sak menika lagi gandrung, lagi tresna, lagi lumpat kelawan hardaning Asmara. Kalau sinten boten kejawi kelawan endang putraning Paduka ingkang nama Dewi Tirtawati lha niki. Niki. Dewi Tirtawati sak menika wanita ingkang tesilegan, wanita ingkang dereng kagungan semak. Tesilegan. Cara gampangnya yang perawan lah. Kata beliau ingkang ngayunake lawan wanita Dewi Tirtawati sedaya sami kebelok lawan pasuyan ingkang endah Dundaning Warna Dewi Tirtawati termasuk klebetipun niki. Mandane sinar ngomong. Pun kula sing matur. Moga. Yang mirah. Apa? Terus niki dilakon. Tresna kelawan putranipun Paduka Dewi Tirtawati putra agung putri wonten negari Purna. Campur sampai megali lebar dan wilatek kota Mungkara jamangun berlitik bincang sangat ciri-ciri Monten-monten wanita yang tepuk sawah ayo niku dawuhipun Paman Durna kula namung terasakno dados panjenenganipun Paman Durna. Langsung bun-bune jangan dijawab sonten kroyo-royo kula lawan Paman Durna sapunika kula minangka putra ingkang langkung sepuh lan disepuhaken lawan murid-muridipun Durna sanesipun. Nyuwun ngarapaken kelawan Paman Durna kakuring lamar. Jadi ditembung kering. Oh, kira-kira nek madhep cocok. Ya iyo. Hidup kamu. Ini kan jenenge rembag iki mawa tembung. Lah kula kan mucuk papasan nika. Aku badhe ingkang setindak. Aturaken Bapak ketimpangan sami kaping-kaping bung pasedhereken kaping kok langkung tambah rak tepos. Lha niku. Dari iki kok menawa dados putra mantenipun Pak. Dah Niki Durna
mantune Prabu Darmati. Wah, kelakon. Ibawan cocok. Dadi royo-royo teko rawuh ati negara kene iki ora liya nglarapake kelawan dina ingkang lagi kapiluting asmara. Inggih. Tresna kelawan yugaku Dewi Tirtawati inggih menika. Apa kok wis petang-petung luwih dhisik lho kok. Umpama klaten ya mongko ing tunggal kerine. Iki mbok lho dipikir-pikir sik. Arep kaya ngopo dipikir-pikir luwih jero sik. Umpama lakon ora ikut tinengeri. Lah iki ana Bawana Kumbayana. Tresna kelawan wanita kertesi negan wujude putra dhewe. Kepareng kula matur. Yai Pendhita. Lho gak ana tetembungan kaya mangkono mbun-mbune jangan dijawaso. Lek. Apa karepmu Duna? Yai Pendhita Yai. Mas. Nyatanipun nun sewu Kakang Prabu boten kula kami mantu cumathokan dipun atur boten. Nyatanipun memang dados napa dados surasanipun Parboyo kula isih ati senajan to kula kami singal tek wujud
Juting Brahmana ingkang sepuh paribasan kula. Nek boten saged tekan menika ambruk lemuruk ninggalanipun tresna niku boten mandhang lan juting tata lair. Boten. Niki lebeting niki kali lebeting. Maksudipun sak. Pak ngono Pak. Matur piye sing jenenge tresna niku. Sing arane tresna niku arepa dipun petak-petuk menapa mawon boten badhe timung akal. Senajan kula niku wujud sampun sepuh. Walaupun sudah tua. Peot. Reak. Ninyatanipun nawi tresna kok menggebu-gebu. Terus namanya tresna niku boten saged sembarangan boten saged ning pilihan jroning nala. Pilihan ati niku biasa sinipun. Biasa. Mesti kelampah diboyong wonten sekolah niku sinipun dados prameswari Brahmana napa-napa makmur, napa-napa kasembatan kakok kok niku satunggaling Brahmana ing Mestina kirang napa Ratu Mestina Dwidana yuga kula. Makmur jibar-jibar negarane awit kula niki. Kula mboten sombong mboten napa niku kula niki. Bisane sing bisa ngoten niku mergane napa kula. Wonten Durna. Nah niki wonten Durna. Dwarate sekenal pergene napa? Anak wonten Dwarate Prabu Kresna ki merguru kalih. Iku nawi kelampake kang wujude putri ing negari menika. Ora wonten kaboyong Sukalima. Napa-napa kasembadan. Badhe napa-napa kasembadan. Nyuwun wujude pasuruhan ingkang glowing saged saged pergane kula saged kaliyan Ratu Mestina Dayana nek lakon kula menika kasembatan kaliyan juga patung Allah ini pun meningati sak menika ugi menika kahanan menika keadaan yang terjadi seperti menika jeneng sampun sepuh jeneng sampun tuwa paribasan menika ing sampun kedurungan terus sinten ingkang saged ngalami badhe kula terjadi Randa ketika apa-apa yang dilakon cucuk sarungnya dilakon jenenge betul sarung apa nek ora dipasang profil siapa? Mau anak-anak? Mulane sing mula. Bawa status. Bikin status. Kesukaan. Malam minggu tuh enggak melaku-laku. Mulane tresna niku mboten saged dipun waca karo tata lair mboten niku mami sapa. Bila ati kedung jero dijajaki jero ning pati jero ning ati cinta ingkang erut